Para Bapak Ibu, alhamdulillah kita tasik bilanggian dalam rangka menika kewajiban kita thalabul ilmi fardhatun, golek ilmu niku fardu kagem wong Islam lanang lan wong Islam wadon. Para Bapak Ibu, kita lanjutkan kajian kita nggih menika tasik meneruskan tentang keadaan umat Nabi Muhammad yang menjadi 12 golongan ketika dibangkitkan dari kubur. Bahasanya dari ayat yauma yunfaku fis-suri fata'tuna afwajan, di hari ketika trompet malaikat ditiup fata'tuna afwajan, maka akan datang kula sami didatangkan, dibangkitkan dari kubur afwajan dengan bergolongan-golongan. Niku umate Nabi Muhammad. Lah niku dadi nggih menika 12 golongan. Sing 7 golongan sampun kuaturne dek malam Senin kapengker. Para Bapak Ibu, yauma yunfaku fisuri fata'tuna afwajan, bahasanya di hari ketika ditiup trompet malaikat, maka manusia datang dengan berbondong-bondong, dengan bergolongan-golongan. Ternyata malaikat niki trompete niki lek niup 3 kali. Sing tiupan pertama nggih menika dingge ngagetne manungsa. Mula teng Al-Qur'an niku ana inna zalzala saati sayun nazim. Jadi ya ayuhan nasut taku robbakum, hai manusia, takutlah kalian kepada Tuhanmu. Nyapa kok wedi? Inna zalzala saati sayun nazim. Bahasanya gonjang ganjinge kehebohan hari kiamat adalah sesuatu yang sangat besar sekali, sing ngagetne. Lah kok diperintahne kon takwane Gusti Allah, ternyata besok di hari kiamat niku sing aman adalah orang yang bertakwa. Jadi orang-orang mukmin akan berada fi maqamin amin. Orang-orang yang beriman, orang-orang bertakwa itu akan berada pada tempat yang sangat aman, tempat yang sangat napa niku menyejukkan, yang sangat mengenakkan. Niku ngoten. Ya, jadi napa niku sing pertama tiupan nggih ngagetne, sing kedua tiupan nggih nglengerne. Dadi bar kaget, klenger, bar niku terus wonten malih tiupan bangkit dari kubur. Ngoten. Tiupan bangkit dari kubur. Niku wonten keterangannya dalam tafsir Sawi itu ada ngoten. Para Bapak Ibu, ketika umat Nabi Muhammad di hari kiamat, menjelang hari kiamat dibangkitkan dari kubur, niki ternyata menjadi 12 golongan. Lah dimulai dari nggih menika sampai golongan yang ke-7, yuhsaru naming kuburihim laisa lahum alsinatun. Dari umat Nabi Muhammad niki ada sebagian, ada golongan yang ketika di hari kiamat dibangkitkan dari kubur niki keadaane nggih menika laisa lahum alsinatun, ndak duwe ilat. Jadi enek umat Nabi Muhammad yang dibangkitkan dari kubur sok tanpa ilat. Yang kemarin kan enek sing dibangkitkan dari kubur tanpa tangan, tanpa kepala. Enek sing dibangkitkan dari kubur tanpa tangan loro, tanpa sikil loro. Ada yang dibangkitkan dari kubur niku nggih menika perutnya besar, penuh dengan ular dan penuh dengan kalajengking. Dasar niki ada dari umatnya Nabi Muhammad, sebagian dari umatnya Nabi Muhammad ketika dibangkitkan dari kubur tidak ada lesan, tidak duwe ilat. Ya jadi min afwahim alqaih wadam, akan mengalir dari mulutnya yaitu nanah dan darah. Jadi bangkit dari kubur, keadaan manusia niku
bermacam-macam, lawi enek sing golongan manusia bangkit dari kubur dalam keadaan enggak duwe ilat. Atik keluar dari mulutnya berupa darah dan nanah wuh. Lalu ada malaikat yang memanggil-manggil fayuna dilmunadi mingki bali rohman. Maka ada malaikat sing teng riku nggih menika memberi napa niku celuk-celuk. Jadi memberi tanda. Haula illadzina yamna'u syahadah. Itu adalah tanda dari orang-orang sing senengane memutarbalikkan fakta. Ya kuwi sing selalu nyimpen merahasiakan kesaksian yang benar. Sing bener disimpen, sing kleru dionekne. Ngoten. Lah niki sering terjadi neng pengadilan. A diomongne B, B diomongne C. Ora diomongne ho diomongne ora. Sering terjadi itu. Neng kesaksian. Jadi orang-orang yang suka nyegah, orang-orang yang suka napa niku nyimpen rahasia kebenaran. Sing bener disimpen ndak diunekne. Sing diunekne kepada masyarakat adalah sing kleru-kleru. Ngoten, sing kleru-kleru. Niku banyak terjadi di kalangan manusia. Ndak di kalangan manusia saja, di kalangan umat Islam ki akeh. Ning kono memutarbalikkan fakta. Ngoten. Jadi di memutarbalikkan fakta, wong mulya direndahne, wong rendah dimulyakne. Wong apik dijelekkan, wong jelek diapik-apik. Nah niki. Ngoten niku sering terjadi, ngoten. Mula napa niku nyimpen kebaikan, enggak disampaikan kepada masyarakat, dan yang disampaikan adalah sesuatu yang tidak benar, kesaksian yang tidak benar. Niki sok seksone karo Gusti Allah dimulai dari bangkit dari kubur tanpa ilat, dan di situ akan nggih menika dari mulutnya keluar darah dan keluar nanah. Wi bukti lek dobo sih lek diketokne jane artine sing ditokne iki nanah karo getih. Artine ngoten lho, Pak. Dobo sih ndak apik ngoten. Dadi memutarbalikkan fakta ngoten. Fahadza jazaa'uhum wa masim lanar, maka itulah pembalasannya dan akan kembali ke neraka dalam keadaan nggih menika arep mlebu neraka niku lho. Niku dalam keadaan tanpa ilat dan dari mulutnya keluar napa niku keluar darah dan keluar nanah. Ngoten. Mana dawuh Gusti Allah wala taktumu sahadah wa may yaktumha fa inau asimun qalbu. Jangan sampai suka ngumpet nyimpen ndelikne kesaksian yang benar. Sebab orang yang napa suka ndelikne menyimpan merahasiakan napa niku kesaksian yang benar niku adalah akhirnya sing ditokne dusta, itu hatinya berdosa. Asimung qalbu, wong sing dosa atine. Ngoten. Dadi lek benar katakan benar, lek salah katakan salah. Iki kedahe ngoten. Asimung qalbu, ngoten. Dadi siksane kados ngoten niku. Lah wong ki lek kadung biasa ngedobos ya pancen ya ngedobos lho Pak. Dadi A diomongne B, B diomongne A. Ngoten niku memutarbalikkan fakta, abang diomongne kuning, kuning diomongne ijo. Niku wenteng. Tapi ingat, besok bangkit dari kubur Allah akan menyiksanya dengan tanpa ilat dan akan keluar darah dan nanah wuk dari mulutnya. Kalau Mas Sami benjing yo akan kepanggih ngoten niku. Tibake sampean ki kok ngono kuwi to, ya enek tandane. Dadi napa niku enek nanah dan darah keluar dari mulutnya. Para Bapak Ibu, lajeng yang ke-8. Niku dari umat Nabi Muhammad, terusnya yang Senin kemarin bahasanya yang ke-8 bahwa umat Nabi Muhammad akan ada yang dibangkitkan dari kubur dalam keadaan nakisi ru'usihim,
yuksaruna min kuburihim nakisi ru'usihim wa arjuluhum fawqa ru'usihim. Dari umat Nabi Muhammad ketika dibangkitkan dari kubur dan akan dibawa di hari kiamat, arepe diinterogasi Gusti Allah niki dalam keadaan nakisi ru'usihim, nggih menika sirahe ndingkluk, sikile neng sirah mungker. Dadi kaya wong akrobat nika, dadi sikile dipanggul sikile dipanggul, mungker dipanggul, sirahe nggih menika ndingkluk. Wa arjul fawqa rusihim, kakinya berada di atas kepalanya. Jadi kakinya berada di atas kepalanya. Fayunatil munati min qibali rahman, maka akan ada malaikat sing undang-undang, sing celuk-celuk, sing memberi tanda, haula illadzina kanu yaznuna sumamatu alam yatubu. Mereka itu adalah yang ketika bangkit dari kubur dengan wajah merunduk, tapi sikile neng sirah, sikile disunggi, wajahnya merunduk, kepalanya merunduk. Niku ternyata adalah orang-orang yang suka berzina, dari umat Nabi Muhammad sing suka berzina dan mati belum bertaubat. Ngoten. Niku siksane kados ngoten niku, fahadza jazaohum wa masihum ilan nar. Itulah jazaohum, pembalasannya. Di pembalasannya orang yang suka berzina ketika di dunia, lah niku adalah sok bangkit dari kubur dibalas oleh Allah, kepalanya merunduk, kakinya disunggi, kakinya berada di kepala. Ngoten niku. Mereka mati ketika di dunia mati belum dalam keadaan tobat. Mula dawuh Gusti Allah nggih menika, wala taqrabuz zina innahu kana fahisata wa sa'a sabila. Janganlah kau dekat-dekat dengan perzinaan, sebab perzinaan itu adalah sesuatu yang jelek dan menjadi jelek perjalanannya. Jadi jelek perjalanannya. Napa to kok zina ku diharamkan? Niku mergo ngeten, ketika nanti zina wis dadi anak, niku akhirnya niki anake niku repot, hal warisane repot. Diwarisi kok bapake dudu anake, tapi melok ibuke repot, ngoten lho. Niku ngoten. Jadi makanya teng niku dilarang. Yang kedua, az-zina yurisul fakro. Zina niku ndadekne fakir, Pak, ndadekne melarat. Wong suka zina ki gak enek sing sugih. Jadi sing mesti akhirnya melarat. Ngoten niku. Lajeng nomor kalih saksingipun nggih menika, zina niku menjadikan hilang wibawa, Pak. Dadi wong ki isin, dadi ngoten. Dadi napa niku wibawane ilang. Cahaya wajahnya hilang, ngoten niku. Mula dilarang, berzina itu dilarang dalam Islam. Lah niku dulu sebelum ada larangan zina, niku ya orang-orang dulu ya zina bebas, ngoten. Tapi setelah ada larangan, enek yang bisa dilarang, itu ternyata merugikan pada masyarakat, merugikan pada manusia, ngoten. Nah niku balasane kados ngoten niku, ketika mati belum bertaubat, besok di hari kiamat bangkit dari kubur dalam keadaan wajahnya merunduk dan kepalanya berada di kaki. Lah upaya angel lek mlaku ngoten niku. Jadi arep disiksa lek mlaku wis kangelan, dadi siksane iki wis mulai dari luar neraka iki wis disiksa karo Gusti Allah. Lajeng nomor 9, yuksaruna min kuburihim sudul wujuh zarakul uyun. Ada dari umatnya Nabi Muhammad. Yang ke-9, umatnya Nabi Muhammad ketika dibangkitkan dari kubur dalam keadaan wajahnya hitam, wajah ireng, lajeng mripate mendelik, jadi meticil. Jadi bangkit dari kubur niku wajah ireng, mripate mecicil. Lajeng wa butunuh mamlu'atun minan nar.
perutnya penuh dengan api. Jadi perutnya penuh dengan api. Lah niku terus akhirnya fayunadil munadi min qibali rahman, maka ada malaikat sing undang-undang. Jadi sing undang-undang kula sami sok krungu. Hai para kawula-kawula sing wis para manusia yang lain kuwi deloken kuwi ada yang dibangkitkan dari kubur dalam keadaan wajahnya hitam, dalam keadaan mripate mencicil, perutnya penuh dengan api. Lah niku ternyata napa? Haula'il ladzina kanu ya'kuluna amwalal yatama zulman. Itu adalah orang-orang yang suka memakan harta anak yatim. Mangan harta anak yatim niki mboten kudu mangan, termasuk merusak harta anak yatim. Ngebom hartane anak yatim dingge tuku Avanza, harta anak yatim nggih tuku pekarangan, niku enggak boleh. Jadi ngoten mboten boleh, enggak boleh. Jadi ya harus difungsikan sing anak yatim niku ya ning kono napa niku iso memanfaatkan. Maksudnya tukokne Avanza nggih pribadi, tukokne pekarangan nggih pribadi, enggak boleh. Tapi lek ada anak yatim, mungkin ibu-ibu enek sing ngopeni anak yatim, terus tengriku anak yatim itu dapat santunan beras, maka berasnya niku wau boleh diliwet jenengan ikut dahar angsal. Lah kok ngoten? Mergo benjing lek berasnya pun telas niku sing arepe ngopeni nggih jenengan malih. Ngoten lho. Dadi mboten napa-napa. Dadi entuk santunan 200.000, tukokne tahu, terus dijangan anak yatim wau ikut dahar jenengan ikut dahar boleh. Mergo santunan ini kan ora mendino. Santunan kan jenengan biasanya namung pendak suro. Kayak minggu dipangan sesasi entek. Lah sing 11 sasi sing ngingoni baya ibuke. Lah mula diperbolehkan bagi ibu terus tengriku misale putrane sing bapake sedo terus ibuke malih nanggung bocah yatim niku wau ketika dahar melok-melok dahar kalih napa niku bagiane anak yatim boleh. Mergo niku wau lho lek wis bar entek santunane sing ngopeni panggah balik neng ibuke. Ngoten. Dawe Gusti Allah, innal ladzina ya'kuluna amwal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunim naro wa yaslauna sa'ira. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim, mangan ini berarti ngentekne, berarti enggak mangan tok, ngorupsi. Orang mek ngorupsi tok ya napa niku digunakne, harta itu digunakne untuk kepentingan pribadi. Lah niku mboten angsal. Maka fi butum naron wi padha mangan geni neraka, ngoten. Wi barang yang akan dituntut oleh Allah dengan siksaan yang sangat menyedihkan. Wayas launa sa'iro, dan akan kembali akan masuk di neraka sa'ir. Jadi niku sing kaitane kalih harta anak yatim, ngoten niku. Lah bocah yatim niku adalah usiane sebelum balik, niku bocah yatim. Sing kula sami diken kasih sayang, ken ngusap neng bocah yatim. Lek bocah yatim lek ngusap sirahe nggih menika dari belakang ke depan. Jadi komburi mengarep lek bocah yatim. Lek sing boten yatim ya sangka ngarep memburi. Ngoten. Kuwi ada peraturannya. Lah ibu-ibu lek pas yatiman kan lek ngusap pripun Bu? Apa mek syukur diusap ngoten? Lah niku jenengan lek ngusap, lek bocah yatim, mula perlu ning ngaji niki ketika jenengan santunan enggak bledru. Berarti ketika jenengan ngusap anak yatim dari belakang ke depan, maksudnya kowe majuo, nduk majuo, kena nggih ganti bapakmu, bantu neng ibumu. Ngoten niku. Jadi napa niku carane ngoten. Tapi lek
boten yatim niki lek ngusap dari muka ke belakang kok ngarep memburi ngoten. Lek bocah yatim karo ndonga jabbarallahu yutmaka wa ja'alaka khalafan min abika. Semoga Allah menghilangkan yatimmu lan menjadikanmu sebagai ganti dari ayahmu. Dungane ngoten. Iki karo didungani ngoten. Para bapak ibu, lajeng sing nomor 10 dari umat Nabi Muhammad ketika dibangkitkan dari kubur, yuksaruna min kuburihim waqad muliu jazaman wa baroson. Enek umat Nabi Muhammad yang besok ketika dibangkitkan dari kubur niki dalam keadaan penuh dengan lepra, penuh dengan loro belang. Di loro belang kulitnya putih-putih belang ngoten niku. Niku belum ada obatnya. Sing iso ngobati dhisik mek Nabi Isa. Di Nabi Isa niku iso ngobati loro lepra, iso ngobati loro belang, iso napa niku menghidupkan orang yang sudah mati. Sing mati sing wis suwi iso. Apalagi sing sik tas, sing wis suwi iso. Pernah membangkitkan anak Nabi Nuh, ya wis Sam bin Nuh. Dites oleh masyarakatnya, memang kamu Rasul, coba bangkitkan orang mati. Sing dibangkitne wong sing tas mati. Akhirnya masyarakatnya protes. Ya penak no, wong tas mati dibangkitne. Jajal sing wis suwi matine. Maka Sam bin Nuh dibangkitkan dalam keadaan jenggote wis putih. Wis Sam bin Nuh, putrane Nabi Nuh zaman kalau bendu nih kok. Wi mukjizat Nabi Musa. Lajeng teng niku oleh mukjizat Nabi Isa. Lajeng Nabi Isa tanya, "Hai Sam bin Nuh, nyapa kok jenggotmu putih? Wong kowe dhisik ki lek mati jenggotmu sik ireng. Saya selalu mendengar apa yang kau ceritakan tentang hari kiamat. Aku susah mulakno jenggotku sampai putih. Wong mati niku lho. Wong mati karo dina kiamat ya mikir lho, Pak." Ngoten. Buktine Sam bin Nuh niku wau, rambutnya putih, jenggotnya putih, ternyata dengan ucapan-ucapan Nabi Isa tentang hari kiamat niki Sam bin Nuh ki sebagai wong mati wis berratusan ribuan tahun niki yo ngrungokne. Akhirnya rambutnya putih, jenggotnya putih, ngoten. Mikir ngoten niku. Lah teng mriku nggih menika dalam keadaan dibangkitkan dari kubur dalam keadaan loro lepra, dalam keadaan baroson, yaitu belang-belang. Napa niku? Nggih menika fayunadil munadi min qibali rahman, maka ada malaikat sing memanggil-manggil. Ingatlah hai manusiawi titenana, itu ada orang belang, ada orang yang napa niku lepra, bangkit dari kubur. Haulai ladina aqul walidaini, itu adalah orang yang durhaka terhadap kedua orang tuanya. Carane ngukul waliden. Jadi wong sing durhaka terhadap kedua orang tuanya. Nah sakniki akeh lho durhaka iki ngeten Pak. Termasuk diarani ngukul waliden, durhaka terhadap orang tua. Niki dipundhakake wa ayasdura minal waladi mayu'dhiyani bihi. Ada anak tengriku tingkai menyakitkan kepada orang tua, kuwi termasuk durhaka. Utawa nglarakne salah satunya tingkai nglarakne neng ibuke. Nah niku termasuk durhaka. Atau tingkai nglarakne neng bapake, niku termasuk durhaka. Jadi izaan laisa bihayinin. Jadi napa niku menyakitkan sing tengriku bukan sesuatu sing enteng. Di antarane ngeten. Ka'ayal qahu fayak dhobu fi wajihi. Contohnya ngeten. Liwat neng ngarepe bapake, liwat neng ngarepe ibuke, wajahe merengut. Iki durhaka anak ngono kuwi. Anu kuwi sing apa kuwi bocah-bocah nom-nom kuwi. He, le. Lek liwat ning ngarepe bapake, ning ngarepe ibuke, ngono ki mesem.
ngono mesem. Ya mesem ya bapake diperhatekne ngono lho. Dadi aja merengut metutut ae bae goleki HP. Alah. Dadi kok enek anak liwat ning ngarepe ibuke, liwat ngarepe bapake kok merengut, kuwi termasuk tanda itu durhaka termasuk. Wis lek mati wis tuwek mati bangkitkan dari kubur keadaane wong lepra. Dadi duwe penyakit lepra karo napa niku duwe penyakit belang. Ngoten. Termasuk lagi nggih menika au yuqaddima alaihi fi malain falayakumu lahu. Di antarane anak ki lek keadaan durhaka niki ngeten. Ketika mlumpuk karo kancane, mlumpuk ning samongan wong akeh, bapake teka, anak kuwi enggak gelem ngadeg. Wanggah omong karo kone. Ya, iki contoh durhaka ini. Ngeten iki kan wis anu to, wis nyego jangan ndak patek enek to, Pak. Dadi bapake datang ngono wis tonange kok nyalami ya ora. Wis. Iki lho, akhir napa niku? Akhir dina, akhir donya iki ngoten niku. Banyak anak durhaka. Ngoten. Jadi kayak ketika neng samongan, ketika awakmu nglumpuk karo kancamu, bapakmu liwat mlaku, ngono ya disapa, Pak, ajenge teng pundi terus disalami ngono lho. Aja cocoke topine diencelengne ndak roh ngono. Lho enek lho Pak ngoten niku, topi diencelengne. Bapake liwat. Wis topine diencelengne ben bapake ben ndak roh karepe ngono lho. Ngono ki enek. Wi termasuk tanda durhaka. Wis arep dadi tukang salat wi durhaka. Sok panggah kena siksa ngoten niku. Lah termasuk lagi nggih menika napa niku sing kaitane kalih kedurhakaan seorang anak adalah lunga. Jadi lek panjenengan badhe ibadah haji yang kedua. Jadi badhe ibadah haji yang kedua, terus orang tuane panjenengan niki butuh diopeni. Terus akhirnya jenengan tidak boleh berangkat haji. Lenduk mbok ndak usah budal kaji, aku openono. Ora Mbak, ora Pak. Oh kaji ki ibadah kok. Lah. Niki termasuk ngukukul walidain, termasuk durhaka terhadap orang tua. Haji yang kedua. Lek haji yang pertama kudu panggah budal. Ngono. Jadi ketika orang tuanya butuh diopeni, terus jenengan lajenge bidal haji yang pertama. Niki Mbok tak tinggal haji. Yo piye aku ki sapa sing ngopeni? Mbok ora usah budal to, Len. Lah niki wajib lho Mbok. Yo aku kaji yo mek pisan iki ae. Sok bar kuwi kek ngopeni jenengan malih. Panggah berangkat. Kuwi lek haji pertama haji wajib. Tapi lek haji kedua, lek digandoli karo wong tua dan orang tua butuh diopeni, kuwi sing apik ngopeni wong tua. Kok panggah budal kaji? Wong tua ini pengen diopeni, kuwi termasuk haji dalam keadaan durhaka terhadap orang tua. Ngoten lah. Jadi malah perlu dikaji masalah kewajiban ngoten niku. Haji yang kedua itu hukumnya sunnah. Mula lek digandoli oleh orang tua, timbangane mbok nggih kaji le, mbok yo aku wae. Mbok nggih ngopeni aku ki lara ngene iki ya tambakno. Iki luwih apik nggih nambakne mboke timbangane nggih budal haji yang kedua. Kok panggah budal kaji mboke ditelantarkan kuwi termasuk ngukukul walidain, yaitu nggih menika durhaka terhadap orang tua. Tasik kathah niku anune. Atau tengriku dengan kata-kata bentak wong tua niku termasuk durhaka.
walau bi ufin, walaupun dengan kata-kata hus. Niku termasuk bentuk durhaka. Ngoten. Dadi lan mulane seksane ya sok dadi wong buresen napa niku wong sing belang lan nggih menika lara lepra. Mulane dawuh Gusti Allah wabil walidaini ihsana wa budullaha wala tusriku bi syai'a wa bil walidaini ihsana. Sembahan Gusti Allah, janganlah kau sekutukan dengan yang lain, dan kepada kedua orang tua maka berbuatlah suatu kebaikan, ihsanan, dengan kebaikan yang sempurna. Ingatkan niku nomor pinten niku? Nomor 11. Lajeng nomor 11. Yuksaruna min kubrihim ngumyanul qalbi wal aini. Ada dari umatnya Nabi Muhammad ketika dibangkitkan dari kubur dalam keadaan yaitu buta hatinya, wuto atine, wuto mripate. Buta hatinya dalam keadaan bingung, bangkit dari kubur bingung. Iki piye iki ngoten. Dalam keadaan buta matanya, buta hatinya, buta matanya. Ngoten. Wa asnanum kakornin nur, kakorni saur. Bangkit dari kubur, buta hatinya, buta matanya, ate untune gedine sak sungu-sungu sapi kae. Iso uga ngeten. Untune gedine sak sungu-sungu sapi. Iki kok umat Nabi Muhammad seksane ngoten niku. Wasafahum matrukhatun ngala sudurihim. Lajeng lambene nglembreh sampai ke dodo. Lambene nglembreh sampai ke dodo. Wa alsinatu matrukhatun ngala butunihim. Ilate nglembreh sampai ke weteng. Bangkit dari kubur dalam keadaan buta hatinya, buta matanya. Dalam keadaan giginya untune gedine sak sungu-sungu sapi. Dalam keadaan lambene nglembreh sampai ke dodo, ilate nglembreh sampai ke weteng. Wa ala fahdim yakhruju min butim al-qadaru. Lajeng teng riku pupune metu kotoran-kotoran sing akeh sing gak enak. Metu kotoran-kotoran sing akeh sing gak enak. Metu pupune. Fayunadil munadi, maka ada malaikat sing undang-undang. Haula illadzina kanu yasrabuna khamra. Itu orang-orang yang dulu suka minum-minuman keras. Siksane ngoten niku. Suka minum-minuman keras. Makna innamal khamru wal maisiru wal angsobu wal azlamu rijsum min amali syaiton fajtanibuhu. Bahasanya khamr sing memabukkan. Bahasanya totoan. Totoan niku nggih mboten pareng. Angsob yaitu berhala. Wal azlam napa niku manah. Jadi dulu ngeten. Apa niku kewan urip niku dingge dingge lomba dipanah. Ya lara niku mboten pareng. Nglarani hayawan niku mboten pareng. Niku perbuatan setan, maka jauhilah. Ngoten, dijauhilah. Nah niku napa niku tapi lek bertobat ya kalau bisa ditampa tobaté, akan terbebas dari dosanya. Ngoten niku. Nah siksane kados ngoten niku, lambene nglembreh, ilate nglembreh sampai ke weteng ngoten. Lajeng sing nomor 12 nggih menika yuksaruna min kuburihim wa wujuhum kal qamari lailatal badri. Ada dari umat Nabi Muhammad niku ketika dibangkitkan dari kubur dibawa di hari kiamat niku keadaane wajahe mencorong, wajahe bersih. Laki-laki ini ganteng-ganteng, wanitane cantik-cantik kaya bulan purnama. Ngoten. Fayamuru ala sirat kal barqil khotif. Lalu berjalan di atas sirat. Niki cepet banget seperti kilat sing nyamber. Maka fayunadil munadi min qibali rahman. Ada malaikat sing lengkono memanggil-manggil. Hai manusia, lihatlah ini.
dari umat Nabi Muhammad bangkit dari kubur, wajahnya putih, wajahnya seperti bulan purnama, yang laki-laki tampan-tampan, yang perempuan cantik-cantik. Mereka itu siapa? Haulail ladzina ya'maluna bisolihat. Itu orang-orang yang dulu ketika di dunia kesukaannya berbuat sesuatu yang solih, senengane ngamal solih. Ngamal solih ki ngamal sing sesuai kalih ajarane Gusti Allah, memenuhi hak Gusti Allah, memenuhi hak manusiawi, amal solih. Salat wi kadang-kadang enggak dadi ngamal soleh, Pak. Mergo napa? Salat apike mek ning Gusti Allah, ndak apik ning menungso. Ora dadi. Ngamal soleh niku akhire nggih menika memenuhi hak ning Gusti Allah, memenuhi hak ning manusia. Kula nyan sami salat. Salat ki isine ndongakne, ndonga ning Gusti Allah. Termasuk ndongakne ning masyarakate, ndongakne ning sesama kanca, ndongakne sesama agama. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Keselamatan semoga kepada kami semua dan kepada hamba-hamba Allah yang solih-solih. Jadi lek salat niku iso memenuhi neng hak manusia. Lek salat terus dadi apik kepada manusia, yo apik kepada Allah. Wi lek salat dadi ngamal soleh. Ngoten. Tapi akeh wong salat niku kadang-kadang apike mek ning Gusti Allah, neng menungso liyane rung iso apik. Lek rung iso apik, rung iso dadi ngamal soleh. Ngoten. Dadi kula pasami semuanya ibadah niki akan jadi amal soleh apabila menjadikan kula pasami bisa berbuat baik kepada Allah, yo iso apik neng sesama manusia. Ini dadi amal soleh, Pak. Jadi ngoten, jadi panjenengan sholat jamaah, panjenengan ibadah-ibadah sunnah, akhirnya jenengan bisa baik terhadap Allah, bisa baik terhadap sama manusia. Iki dadi amal soleh ngoten niku. Lek mek apik etok ning Gusti Allah terus karo menungso mek ngece sakarepe dhewe, niku ibadahe urung dadi amal soleh. Ngoten lho. Jadi amal soleh itu membangun, ngoten. Jadi bangun kebaikan amal soleh ini kepada pencipta, kepada yang diciptakan yaitu para manusia. Jadi orang-orang yang biasa beramal soleh, berbuat baik kepada Allah dan berbuat baik kepada sama manusia, niku adalah dibangkit dari kubur dalam keadaan wajah niki mencorong. Wajahnya bersih. Mergo napa? Biasa wudu, wajahnya bersih, wajahnya putih. Wal hasanat nggih menika termasuk kon berbuat kebaikan. Orang-orang yang suka berbuat amal soleh dan berbuat kebaikan, kebajikan lan niki sing karo Gusti Allah nggih menika besok di hari kiamat wajahe arepe didadekne mencorong kaya bulan purnama. Ngoten niku. Wa yastanibunal ma'asiya, dan termasuk kon menjauhi kemaksiatan. Ngoten, maksiat niku lek diketarakne elek lho, Pak. Maksiat lek diketarakne elek. Cara maksiat diketarakne terus digendong ngono, weh ora kula sami enggak duwe kanca. Ngoten, ndak duwe kanca. Dadi dosa diketarakne, maksiat niku ya diketarakne. Ana sing gendong, ana sing mikul, ana sing nyunggi. Kula pasami ndak duwe kanca, cara diketarakne. Tapi Gusti Allah sik Maha Welas Asih, kula pasami sik ditutupi. Ngoten lho. Sik ditutupi, akhire kula pasami niki iso campur sama manusia niki dalam keadaan aman, dalam keadaan nggih menika nyaman. Ngoten. Tapi lek wis dosane diobo-obo karo Gusti Allah, kalau Gusti Allah wis diketarakne, niki campur menungso akhire isin. Wah, isin tenan. Ngoten lho. Campur menungso isin, ngoten. Wa yukhafiduna ala sholatil khamsi, termasuk gelem jaga salat 5 waktu. Ngoten. Salat 5 waktu niku penting.
termasuk ibu-ibu niku lek jenengan niku gelem salat 5 waktu, taat kepada suami, niku diperintah nih kon masuk surga dengan min aibabin sa'a, dari arah mana, dari pintu mana silahkan. Ngoten. Dadi nglakoni sing wajib tok karo taat pada suami. Weh kuwi pahalane gedhe. Kadang-kadang mboten yasinan sregep nukari bojone sregep iki ya si kabur. Ora iso iki sampun atus ngoten. Dadi napa niku nglakoni kesunatan sregep. Muslimatan yang dindi sregep. Napa iki pengajian dindi sregep. Tapi nukari bojone sregep. Lah iki sing mbak-mbok ae no niku. Dadi lek bagi wanita oleh Allah dipermudah. Sapa ae wanita ngelakoni sholat 5 waktu, taat pada suaminya, maka silahkan masuk surga. Nabi dawuh ngoten, min aibabin saat mana yang dikehendaki, silahkan masuk surga. Ngoten. Wa matu ala taubah, termasuk sing tengriku wajahe kaya bulan purnama niku wau, mati dalam keadaan bertaubat. Fajazaum aljannah, maka piwalese swarga. Wal magfirah, mendapat ampunan Allah. Warahmah, mendapat kasih sayang Allah. Waridwan, mendapat ridho Allah. Sing akhire Allah takhafu wala tahzanu. Jadi ojo wedi, ojo susah. Jadi panjenengan, kalau panjenengan niku tekun ibadah niku benjing karo malaikat dilekne. Allah takhafu wala tahzanu. Kalian ndak usah takut, ndak usah susah. Ngoten. Mergo napa? Ning donyamu kebaikanmu wis akeh, saiki karek nampa kebaikan dari Allah. Para Bapak Ibu, mugi-mugi kula pasami benjing wilujeng sedayanipun di hari kiamat dan selalu akan mendapatkan rahmat ridho ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, yang akhirnya mudah-mudahan kita semua dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.